Apa? Mbok tak sediakake. Kalau pada pulang ora berarti. Apa ingkang nika? Sengaja iki arep mencet. Lho mboten lho. Arep mencederai aku iki. Nggih nika ingkang tasih sae. Mencederai aku ben blipang. Tasih sae nika. Keseimbangan. Ya anak-anak Anak-anak nang omah. Sing trenan wis lulus Agustus wingi wis sudah ning ya Cik. Proses golek ngono ta. Sing selesai iki proses skripsi. Skripsi. Ya kita ya betah ono wis 5 tahun, mek 5 tahun iki. Lah kan kita paspor iki April sesuk iki ta. Lah ya 5 tahun.